Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan. Gusik, gusik. Aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal pitu liter. Wong bapakmu ki wong kere nyolok pripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengle Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutung itung lintang tangi kelakone jebak urunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 gur. Tamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah, aroma. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh. Rumah sana kok dunak-unak karo bola dewa. Mas. Sampean wis kebangetan ngunake bapakku. Nek sampean ngunake aku ora masalah. Lah nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbokku. Wo! Totoe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Bola dewa dundang, bol kok ora gelem. Yen ngono kowe wani karo bola dewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang ngendi pamane mau neter kadejayan? Manut metu coba. Ngendi pamane neter kadejayan? Wah, ora minggat ketiban Kyai Nenggolo jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae gong, lak dalah e. Kalih kula ora karo Bagong padha gedene sinun. Ayo, metu coba metu. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Cuma kena stani ro kale stani ro kale pisan yen nganti kok magawe obronto yen nganti kok magawe obronto Koko Prabu dadosaken kagiat raos sing manah direngan tos purno anggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapta jagat inggih yai menika kadidene sowanipun Petruk kalian Bagong Koko Prabu Mandura nggih menika sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong lah pun kakang ya wis weruh Petruk sowan ngabiyantara ngersani Kyai Prabu Darmakusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu. Saiki jajal gagasan. Bagong iki dirajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah ungguh. Gong, aku ra iso omong karo kowe to melu kena ning nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus, Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi dhewe ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampeyan gerah penggalih.
ora Bagong. Kuwi dadi dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger iki ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mau salaman. Niku tegese ra nggo unggah-ungguh, ra nggo tata krama. Ning kowe iki kawula. Kowe kudu nyembah karo ratu. Kula wis ngerti ra sa dikandani. Wis, wis, Koko Prabu. Koko Prabu sampun, sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho, rumah sakku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok kula kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinai cangkem? Gong. Hmm? Aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngrekso aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho la iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelokke aku meneng? Kowe iki melu aku e. Ha iya. Lah kok malah ngelikke aku? Petro, dalem wis ta. Kowe iki wigati napa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Lah wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso swara. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton iki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ra nganggo sandal. Kowe kok ora nganggo sandal to, Gong? Jebol ning dalane. Jebol ning dalan. Oh, pedhot ah, semok. Ah, terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi Raharja saprapatem nira Petro. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula punjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawidadosaken jimat paripe. Ana kawan Bagong padha Raharja saprapatamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula punjuk nggih, Pun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Niki nggih sangat anggen kawidadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha Raharja saprapatamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha Raharja saprapatamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kandung bolong padha Raharja saprapatamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Yo Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paribe. Wong edan Bagong padha Raharja saprapatamu. Wong edan Bagong padha Raharja saprapatamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Hm? Aku kuwi nalendra timbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, eh. Mbok yo wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojoe, Truk. Nang omah dikajeni karo tangga teparo, nang kene dedane danke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Nalendra aku meng kawula terus menang edane danke kawula. Ya ora entuk. Wah, wow, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didani danke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Ah lara ati aku ndek prasane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha Raharja saprapatamu. Cah bagus dhewe Bagong padha Raharja saprapatamu. Lah iki aku unekke edan tadi wangsuli unekke bagus tadi wangsuli karepe piye? Gong. Kowe ngono ra tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Truk, aku ki ngilo wae sok semaput lho. Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong padha Raharja saprapatamu. Selamat. Lho lho. Aku ki ratu. Eh iya ding lali aku nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Lho niki, mangkek keriku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah,
pengestu ora basa ngene gawe masalah. Bagong ngene. Iku bribek-bribek terus. Ah iya. Petruk Kodrarjo. Wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Kodrarjo sapraptamu. Pengestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Kodrarjo Petruk. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bakti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih, kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel marahi cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke pono kawan, Den. Iya, Bagong. Petruk Bagong Kodrarjo. Petruk Bagong Kodrarjo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong nak tampa. Iya ya Bagong nak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuhun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Petruk diagung mangaksami kepareng kula ngaturaken tebah siti sekul bilung teling ron klapa. Apuran to ambok bilung telepat kula nggih kula munjuk atur sang paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngapa teko utusan sira sawana ning Praja Ngamarta? Nuwun sewu kula tak sawetawis cerita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk, kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu gareng kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe pepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti ngoten niku. Terus bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok terus ngendika ngenten iki blegegek kugek sak nun sewu kula tak nirokke swarane bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa mengko mundak enten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undak ing pawarta sudaning titipan? Undak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul meleh pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Wonten pundi mawon pun wonten riku niku. Iya ya Petruk. Nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen.
ora ming Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta kuwi kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane, saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu mergo perkara sing sepele. Bekasan mentolo karo sedulure, mentolo karo tangga teparone, mentolo karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lo kaget. Gareng yo kaget, Bagong yo kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngoten. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten, bapak wis disiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong. Dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi embane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Truk. Kowe tak kongkon Suwana apa pun den Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula yo ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula yo ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara. Gone bakal gumregah rasane rumangsa handar beni negarane wekasan tresna karo negarane tumuli mbangun negarane niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sanggyaning para kawula mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara ning mapan wonten ing Parden mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi dipun los manaipun para kawula saengga pitados kalian pengarepipun bilih pengarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pungsanipun Sun Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar sumados samboyong dhateng jengandika sinuwun sak kadang kadean rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Selak garik cangkemku. Omong terus ora ana. Dados niki Semir, ora ngawur. Semir iki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe, Gong. Oh iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan. Syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pengareping para kawula mboten namung sagedhakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Sumar Semar menika nyatane ya apik, kemajuane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat, ngoten. Mboten sagonta-ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pengareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngopo kridane minangka dadi pengareping masyarakat, padha karo milih kucing dalam karung. Lho.
pun ini mawon sak terusé diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakakake Karang Kadempel supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Ngoten. Niku cekap semantara atur kula menawi wonten lepat diagung pangasoma Petro nun Pandhawa kuwi ora mingaku. Oh nggih. Lah terus nanging werku Dara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petro. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werku Dara nggih. Wis midanget ature Petro munggo penemuning si Adi. Ayo mangkat. Petro nun yen bapakmu butuh probeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu wragate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah Gong, proposal satu masuk poin Gong. Wah lumayan iki Petro aja ming Jodipati Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yang perlu kasatrianku digadek kisik ora popo. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Tro, omongnya bapak aku bendahara ya. Oh, bareng danane masuk onjur dapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arpo elek dhewe kono omongane sampe nek dhewe aku ki wong jujur e. Oh, beda ro gareng-gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Ada iki di dapuk bendahara RT ya ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, anturipun ing Ngroko ing Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok mana samangke iki dipun tampi menika atripun Petro lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petro, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus kelima sada. Mula aku bingung Petro ngendi ingkang kudu tak dhisikake Ndrawati apa Karang Kadempel. Oh. Ngoten to. Iya Petro. Gong. Eh? Proposal ra sida masuk, Gong. Tapi ya Sinun Ndrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinun Ndrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinun Ndrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru. Ning nganggo tata krama lho, siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton omong iki ngomong ning arepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep barebah pisang abubot-bubot jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken panguneg-uneg ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong, kepiye munggo penemumu? Ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngaten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun pirsa alih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki aman-aman kaya nggon TV lho, Tru. Heeh. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa, niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampean percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Lire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita
sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu sangertos kula namung kalih setunggal Sri Bathara Rama Wijaya angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna atapa apa to apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara amarga menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu satapa sapa to sapa to Bathara Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat dewa sing tukang ngandum kabagyan nuwun sewu lho saniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa Ngastina niku ratune Prabu Duryudana niku ratu jahat ratu angkara murka mongko dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso napa niku wah mudi karo ora kowe wonge wis ora iso eling tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti dijak insaf ora gelem anane mung tumindak sak kepenake dhewe niku Gusti mesti paling welak ing Jawata lah upama Gusti niku paring pegebluk niku mesti teng negara Ngastina ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa lho niku ra wis ganjil to nggih to satu terus sing nomor loro nuwun sewu sinuwun sing nami pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal niku api-api ming dipendem mongko pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacarios menika panggesanganipun kawula sanegari Kamarta nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite apes jayane wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring mongko nek digawa teng Darawati menggo tumbal tegese Pandhawa kelangan kekuatan nek Pandhawa kelangan kekuatan nek Pandhawa ana apa-apa sapa sing kapitunan niku angka loro ana neh ragung ana iki pokoke tak kupas tuntas iya iya ning nang ana masalah kowe lho Tru lho kok nek ana masalah aku piye pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono ya wis ha angka telu angka telu jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ajeng. Jaman saniki niku akeh wong sulapan, ula dadi duit. Duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ngoten. Terus akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya, Cubriya. Kalian sinuwun Darawati babar pisan mboten. Ya nek niki sinuwun Darawati tenan. Lho, nek palsu. Nek panjalmaning mungsu, mongko pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Mongko sejatine niki mungsu. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane. Maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mula sak menika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok ning nganggo netra batin inggih menika permana sejati aja nganti ketrusuban wah pokmu kapan aja nganti ketrusuban telih Telek Mangendra Jala ingkang marajal saka Sela Selane Garu. Oh, apik ta, Tru? Mulane aja sok ngecesek aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra aku, sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padang ngoten, patri menggale. Ya nek Kresna tenan, nek Udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Lima Sada jebol diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Thank you.
maning jajalanan sekretaning bawana iblis lanat. Petruk. Petruk kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah apa? Inais ngene iki piye? Aku meng ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Kamu jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wis wangsuli. Petruk. Petruk kan nombolo kowe timbali nang Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Yai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Eh, rayi sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedhe sewundo kuwat tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Entah-entah yen batur getibal 27. Wong elek nyolok mripat. Mong kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggalih Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kowe kudune Bagong ngerti. Wong segrang tuwa dadak ditunungke. Dudi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak ditunungke. Terus kowe ora wangsulan. Asing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nake sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa, adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kosike. Iki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petruk, nun. Aku ora trimo. Tantrimanipun Sri Mandura keparengipun. Bagong wis wani karo Yai Prabu Ndarawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Yen Bagong isih ana ning kene, tetep aku ora bakal trimo. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong, kowe njaluk ngapura karo Sinom Prabu Ndarawati. Lho, sing kaunane meneng wae kok kono geger iki ngopo? Hah? Aku ora ngunaunake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati. Wis ngerti? Kene minggat kono ora dadi-dadi manan kowe. Ditantang kok meng meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-unek kok kremah-kremih. Ndekno nang omah bojone dikeplaki. Nang muso wong lanang wah. Pakake macan sisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lek golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono. Tua aku karo sampean mulo aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sebabe kula basani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, kok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakrok, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngeling ngono Mas, sampeyan iso dadi aku sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngece karo kawula ngene iki. Kowe ngunaunake kawula, kon ngedhokke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana trung kedheping tetra glindeng saka kursimu kowe. Aduh. Aku malah teratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngeyel. Iki wis ngawur. Oh, sori-sori ayo. Sori ayo saking mangkele kaya. Penyakit ora.
Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus 5 sada karo karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Nesu omongane campur bawur. Ora bakal bali. Loh, yang ngene kae wani karo Baladewa. Loh. Kula niku mboten ajeng wani karo sampeyan. Sampeyan niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah, nek kowe kepengin di tata kramane ya tata krama karo sak pepadane. Ning nun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 27 wong elek kelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik, arepa Bagong rupane kaya ngene, meng nganggo sarung, meng nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning isa sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancik-ancik mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat digo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyak. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan. Gusik, gusik. Aku ora trimo. Iki ning karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 27. Wong bapak ki wong erek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gayuh wulan wutung itung lintang tangi kelakone jebak urunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong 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 gong. Tamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 27. Nek ade sing dunake kowe ora masalah, haromae. Bapak iki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakmu. Nek sampean ngunekke aku ora masalah. Lah nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbokku. Wo! Totoe nyawa bol. Loh. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang ngendi papane moneter Kadejayan? Manut metu jopo? Ngendi papane moneter Kadejayan? Wah, ora minggat ketiban kiai nenggolo jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae gong, lak tak eh kalih kula ora karo Bagong padha gedene sinun. Ayo metu jopo metu. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Ini pancen wis diset. Lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petruk. Terus ngonak nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandeg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Truk, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Ana gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mulane iki wau janjane pun disutradarai. Oh.
karo sapa nggih kali kula arep Petro. Iya Bagong nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsa. Iya. Bala dewa niku kakange Kresna, Petro kakange Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Kok kemanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudar mbok wis main wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mendur ya mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 antek-antekan tenan. Kon lo tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Wela wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku wa? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki dhewe aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya, dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kualat. Tak wene palilah, Yayi, nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Eh, gayeng iki. Bala dewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, iya. Wani tenan karo aku sing tau wedani apamu. Wah, Bagong ya jaitan. Meneng ora kowe? Oh, balok anto, balok udara to. Wah, ngapunten dan ngapunten. Oh, edan harus bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to, sampean menung mawon. Perkudara menengko aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean kok. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka jamus lima sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pegeblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekne ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karemu piye? Ngene wae. Kowe karemu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku kuwi kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oke, ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani senjata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake senjata cakra, kowe tak tubruk, tak ngelinga lak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma iki tak nggo cunduk. Nek aku mati urip meneh. Wah, ndek. Wah, ae. Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati, terus tak uripke. Lho lho lho. Ya ora wong mungsu kok duripke. Weh. Ora nganggo duripke barang to? Ora. Waduh, cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip e. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, ora terus. Wong kaya ngene iki aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jagojek. Karo sapa-sapa tok jagojek. Werkudara bareng tok jagojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satria kok isih mikir rek. Wah. Nek
alun-alun ketemu karo aku. Dheweke jilih rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, sprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, men rek gas e durus. Watu kok kae sesuk. Sesuk ancur dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lha idak ndasmu kowe. Buan aku arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk neng kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya, iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten, ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Nggih. Wah, nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Ndara kula dhewe nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, yem. Nggih, Mas ngatos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku antene ming dak maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemlangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndoloku ndoloku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndoloku kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu ndopo? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah none nggih karang kula niku Petro iki nek nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karep Prabu Baladewa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih, iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah, Jainal pamit cek ya, Nal. Ini atas-atas. Kawan-kawan, anu duwe nomor WA? Gadah. Ya, enggak duwe WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggi, ngestakan. Engko manisa WA-WA-anan. Inggi. Pun ngantar mamon, gendoran-doran setiap pun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Nyuwun pamit madal pasengan. Pareng. Iya, sing hati-hati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke nyemrangi tenan nek Petro niku. Ora jan niku iki bola bali areng apa? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Waya ngulungi pira 10-10 apa pira? Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora nduwe perasaan ya kebangeten. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak duit. Waduh. Sinandrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kereta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah ora ngomong iki mau. Wedan pelit-pelit banget ya. Dara. Sesuk neng Karang Kadempel lak paringi aja neng kene. Waduh, semayani. Yem. Kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku. Ya ngapura ya. Karang kuwi kulino ya, aku kuwi paling kendel nek ora nyaur. Acah gleleng e padha. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono sak.
Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Loh, dompetmu tiba? Nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom ya lho. Lho, lek ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah, mesti teng mriki, teng kok teng mriki kok. Isine apa? Warna-warna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Piro? Manut. Lho. Ku mengar njaluk kok duit kok manut. Pun. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula tumenggung. Tumenggung sapa? Iya tumenggung negari Ngamarta, tumenggung Enggal. Wo. Cahanyar. Eh, dengkowe njedhet 200 ora? Gadah iki lurah. Nek asile. Lho, disuwun ampun. Ah, kene ta. Ah, pecat kowe. Kowe ngerti aku ora? Iki lurah Bagong. Ah, abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kene 200 kae aku. Oh, nggih. Le nyaur njaluk Kresna. Oh, nggih, wis tak kendhem. Kae werku dara apa member kae. Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maring adawu, kula nyuwun pamit parengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura, kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Doro. Nggih. Siadi ingkang tansah duwe penemu. Lan sira aturake kelawan pun Kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun Kakang bingung, ora usah bingung. Barep Kakangku ora nate kleru luwe-luwe. Nggono bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klima Sada. Lambarana manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci beduk. Munggahuning sanggar pelanggatan manembau ing wanci beduk sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu kang mangkono bakal ora kleru nggon menemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klima Sada. Dimas kadangipun Kakang nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat. Kaya wektu dina iki yayi pun Kakang aturake panuwun Arjuna kula nun maring adhaw. Tatanan para kawula aja nganti kesempyok ing aradan kamurkaning Koko Prabu Mandura padene Petro niki ngestaken dawuh. Semunuga Werkudara ya ngestokke dawuh. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sebo. Kaya wis ora ana dawuh maneh yayi Bratasena. Purno gatining maranggilan sanata sakundur ngedhatun celuk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggane perumban cedhi manggung ketanggung Joko Palororo ing sami ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau datan ngawuso manjing wonten gupit sanggar sang arep nenokan toko capo kula Petro ing melajar nebe saking laladan negari Ngamarta. Thank you.
putra lamun kawekasan. Yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ayo mulai le. Ya ayo iki kandhane ya do mulai kok. Wis iki to. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksudte aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantang-tantangan. Wah, ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu, padu rame padu. Oh, sampeyan ora gelem bali. Kula ora dakal bali. Lho, Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampeyan? Temu di bapane meneh tergantiten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladat? Aku mlaku ngulon, dhewe mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gathotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing sak nyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh, ngono. Ah, terus nek nah, Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awake dhewe ra entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Merga bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka dilolohi wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelane wong tuwa kuwi oh lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih, kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Amarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati ya wis. Are ngapiye? Wong nyatane adik kongkon karo bapak kok. Lah iya, lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gathotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajake do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arepa bayi ning kae dedoya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki anu mati ki dipetong telung perkara. Mati telung perkara piye? Siji, mati utama, loro mati madya, telu mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae? Labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga, kuwi mati utama. Mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener, kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, mati nista matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersani Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kowe matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin to ora sawedi mati. Matimu nista. Eh, anu utama.
ngono ya. Nene aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae. Mati kok santai? Wela. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blum. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Kuwi piye to le omongke wong deg-deg ora? Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Drontarsena, Drontarkaca, Drontarja? Ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah ya apa, tok elekke kena dijum sarana aris sapa ora? Ngono nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora mung cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek mung ngomong tok. Kowe wani wae karo anak-anak Pandhawa? Wih. Kowe ngembe karo aku wae. Bagong iki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Ambok Dewa Medun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Kene Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kuwi Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawel aku asikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Heeh, tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh mburi kene. Oke. Kena kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawel aku asikate. Ya, ning tenan lho. Ora usah kuwatir pokoke. Bukti kula nggih, Den. Yo, tak tampa, Truk. Pangestuku taman ana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk, aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Komandura, yo? Sing ngendika sinten? Sing ngomong Siwa Mandura. Kowe wani karo Siwa Mandura. Yo ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Ning nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe Sinu Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sinu Mandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik truk wetengku lara e. Lara piye? Mbah iki mangan opo aku mak penjelut ngono. Waduh, sik truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara e. Waduh. Lah terus piye iki? Ja omong-omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune truk. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Dek. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun kula mboten ajeng selak. Ning nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelampuraning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki ana masalah karo Petruk sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok ning Petruk mang takoni perkarane pripun merga mriku kalih mriki mesti benten. Mriku digawe-gawe versi mriku, mriki ya tak gawe-gawe versi kula ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten.
kula dikongkon bapak, bapak jeng bangun kayangan. Truk sawana pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka jamus 5 sodo. Del, kula tekan negara Kamarta. Iya, terus tekan riko pun nonton Sinuhun Darawati. Sinuhun Darawati ngersake pustaka jamus 5 sodo Argo tumbal wadal negara Darawati, merga negara Darawati ketaman pegeblok. Lah niki cangkeme nduwer niki sing ngomong. Darawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebesak niku kaya wong sulapan, kaya wong gawe-gawe. Ya nek Sinuhun Darawati tenan, nek dudu. Mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendem, nek nganti pustaka jamus 5 sodo niku ming dipendem kali dening Sinuhun Darawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngonten niku, lha kok Sinuhun Mandura nesu? Iblis lanang panumani jajalan sukertane bawana Petra. Wong kere ketimbal mung melarat. Japurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik. Ngancik Baliya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe bapakmu ki wong melarat terbangun kayangan ki sing ora gecengle kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku wong kok kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula olokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku lan nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinuhun Mandura ora. Nek Sinuhun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tua Semar wajibe wong sing luwe taruna niku ngabekti karo sing werja, ora ngune-une kaya ngono kuwi ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapi itu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhirnya panjenengan iso mikir kok ngarahke Petruk. Serada penak e weten kudruk. Wis penak. Wis mari umuntut banter ngono ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi kok. 20 untut piyayi-piyayi ora. Wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuge kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude? Sing golek kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Golek kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurarane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gom? Sik migren ya aku terus. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan yen listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakak Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumet iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakak Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara. Supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Si. Sampeyan 16 bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti yen apa-apa. Wis ngono wae aku tak 16 bumi ya, nggih. Santos. Iya. Ngopo, Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora di tak undang ora moro, wong edan opo-opo kok dijajal. Dijajal nek lobok bareng. Lambine lah. Ayo Truk semangat 45 Truk. Galuh kae gendhekane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sang diwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwe-luwe arep gawe cintrakamu Truk. Diwane ni
Ndara Antasena siap sumadyo mbantu arek kowe. Ya ngono ya, Ga. Kata Dyang Gathutkaca tinon mapak karo suta tekapira Kresna parto maneher parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gathutkaca, iya Pitruk. Mandhap saking diri kantoro kok sajae kesesa. Pancen aku golek karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya Pitruk. Oh nggih, ning wonten sebabe. Rasaku kuwi gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gathutkaca, Pitruk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura. Mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning pradhata adil. Yen kowe bongo aja takon dosa kecandhak Gathutkaca tak potol dasmu mati dina iki Petro. Kok ora nganggo cakepan to? Wis menengo wae to. Mak teradap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bongo tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kok tak pancal cangkemmu lho, Kang. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan iku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petro niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng manapa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Ora kelara-lara. Sampeyan muni Petro tak potol dasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Sampeyan cilik tak ithik-ithik. Sampeyan iku mbiyen jaman dijedhiye teng Kawacadra Dimuka. Sapa sing ketutke kula? Ora ana sing wani cedhak Kawacadra Dimuka kejaba meng Petro. Mergo gedene tresna kula karo sampeyan. Ning ternyata saniki sampeyan mentala ngendika kaya ngoten. Goden, mang badane. Mang botol sirahku lho. Dasmu. Ini nangis kok ngono. Tak gepuke ndase terus ya. Iya weng, ini loro hati tenang kalau sampean. Loro hati ku. Ngomong mang mati nih, kula ikhlas. Kula marem nek mati kula, niku seko tangane wong sing kula omong we cile. Lahir batin kula boten ajeng gesura. Neng nyawa kula mengke tekan swarga. Mesti ketemu karo sokmane mbahmu Prabu Pandhu. Mesti Prabu Pandhu dangu kalih kula. Petro. Lho iki Petro wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batrene. Iya, iya.
Sing mateni sapa Pedro? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa menungsane tak petoke? Yakin ngenteni ku kahanane. Kowe kok iso nangis ya, Tru? Ayo iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot. Ngonae lara kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatot kaca terus pleper. Mabur mergo tak unah-unahke. Nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbakmu. Prabu Pandhu Petra kaes mati. Nggih, batrane pun entek. Aku suka kono arep guyu ndak derani ngece. Aku arep Kok gak sikut lho kok kowe. Anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli. Yo sesinoman ngeterke. Seprek. Apa? Seprek. Seprek-seprek. Seprek-seprek. Jantem aja kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Aku wis ngalahke loro. Wedan. Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca. Ha iki didumdil. Dumdil iki piye maksude? Didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku ra usah truk. Weh, nyambut sikinan gawe sisan gawe kabeh. Apa tuh? Nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati, mati utama. Telek. Ku sing ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama mbilani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Gong. Heeh. Terus. Antarja kuwi ampuh, ampuh banget. Agakane Ndara Garukaca ya ora rampuh piye. Kae putune rajane ngula, dewane ngula. Edian. Kowe wani Ndara Antarja, Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teko kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra gono. Ngati-ati kowe. Anggrek kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane entuk ora masalah. Wah, ciloko iki, Truk. Ha wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna, ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Ha sing nemlangi iki ula sendok. Kok iso? Wo, ula sendok iki kae go goreng yo entek. Bakmi yo entek. Heeh, monggo. Karo jodone ya? Ula apa? Ula porok. Ula porok, ula porok. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya, iya. Tak depane, Truk. Iya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja. Antarja. Isin winang bebarang. Karo teka-teka ya, Truk. Dinteni, dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Wae. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada dikelingan aku wae, Truk, kok nek omong ngono kuwi. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Jawure. Engko nek teko tak depane ya, Truk. Ya, ati-ati lho, Gong. Ayudo wabak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong iro wang wang Ndara Antarja yo iki Bagong
nggih, oh iya. Duh gugup aku wisan. Ana napa kok kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kali kilo. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya, iya. Petruk nendi? Nun? Petruk nendi? Oh, sama madu si Petruk toh? Iya. Truk? Hmm. Golehi kowe wa. Ini ya, Le. Iya. Maksudku, aku ngaso, kowe takon ngalahke Antarja. Nek Antarja golehi aku, kowe muni ora ana. Aku kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Tru. Nene, tak kepruk watu ndas musik kene. Ora ngono iki to? Omong nek ora ana. Oh iya, ana ora ana, ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petra ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Tra, krungu e. Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Tra kowe ngono. Aku kowe mangkel kowe goblok banget kowe. Petruk ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Data disebutke stasiune barang. Ya men sak karo kudu ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana, ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok ngalang kerik. Sak karepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Kurang gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan iku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora. Nek men dibontor dibontos sikile, ha nek cangkeme sing bengok-bengok. Yo, tak bingkem cangkeme. Dian, kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja? Opo? Petruk kakangku. Yo. Petruk iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntikke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja durung karo Petruk kan yo kowe. Kilurah bagus sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo bagus kowe. Ora minggat sembur mloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe mboten ayang. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok, Ndas. Ora ana bendara karo abdi. Ning kene anane mung Antarja karo Antabaga. Antabaga ki mbahku. Aduh, ngono. Ngapura ya, ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tawadeni apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe muni kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe kowe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus.
Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kosejo, aku wis bar kramas mau. Gawon atau kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gateng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gateng, gareng, oh gateng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanto. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Aduh, kleru. Ismaya bapakku kae, kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi dewane dewamu Dewa Ula. Pak Kijo. Aku lulo mbok gem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah setan kok ya setan. Arembo piye? Ayo, kowe ngeca apa? Ora minggat lega kekulung dening bakul karane. Bagi ngopo? Ilang ya, Tro? Ah, ilang, ini goblok kok ya. Tak ulang-ulang yang lemah ke ilang dewe. Getun aku. Tiwas mempeng anak-anak ke. Ilang! Ndorontor jagi saya mbles bumi. Nanti tak gulung yang isor ini mblesek yang diron bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ono aku pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bungok dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar nang sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan bago mangkel aku. Tak apa-apake ra wedi gregeten tak gulung. Wasikep tak usek-usekke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem ya cangkeme. Aku wis mesti arep nyembur tak awak. Bingkem ora. Ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ha iya. Aku nek omong ruwe jane males lho, Kang. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Ora bom. Kancane meng kowe. Ha iya. Kowe lah, Gong. Apa? Apa ana? Kae sapa joget-joget kae? Wah, wong nanggap dadilan ngono kok udu. Asih ndi to kae lho. Oh. Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto, Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Praguto. Ah, Praguto. Tekan kene aja dikasih hati, Tru. Iya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe, jiotosi wong loro. Oke. Kae dudu bentarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundene. Iya. Aduh,
aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Wetro. Aku lek arep gelut terus kowe piye nek ora rupamu aku ngguyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Dledek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Wah. Sing mburi kae malah marahi loro weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei. Wah, gre ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Tro kowe iki ora rampung-rampung lek omong ngene ora tak tantangane. Wedane arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nutuk nganggo gitik barang. Ya man kowe ndak omong wae. Kowe tak canda tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, tro ruang suli. Lho, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Koe bongo lak pondo tak lak kerincung sikilmu. Ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsu kula. Bangga ta ayune. Wah, iki merkane panjenengan. Yo, ayo mati dhek. Yo, ayo. Ayo gamelane gak dunekke. Gak perang yo.
Mati he. Buri mas. Dewanarpati Dwinares Dwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnanira Om Tresnanira marang Dyabanon Cinawi Om wah panas maning jajalan sekertaning bauna iblis anak. Anak-anak pendowo bubar mawut. Sarang tunjang rebut ducung Prabgata mundur merangkang nggih. Petro kantong bolong. Kowe saya nges Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Eh Petro ora minggat kreten negara dadi apa kabeh. Melayu modar tenan. Sinun Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petro Kanong Bolong. Ora minggat saka arepe Nata Mandura Prabu Baladewa gretel nenggolo jeblok wetengmu. Waduh. Monggo nek semune nesu muni ngasta nenggolo jan. Iya kowe. Iki opo iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yura kelingan yang ngejak adikku toh ya. Monggo aku leh melayu banterina jamak-jamak. Monggo Bagong ini melaku wadawe bubune melicek. Biar melayu piye. Leh, jaluk ngapura ya leh nek kowe mati kena nenggolo. Gong, aku ra kelingan yang ngejak kowe. Aku jaluk ngapura ya gong. Kok iso melayu gong? Ngojek ya? Loh ngojek? Ngaku gue rakyat yang ngejak aku boleh diwana supan usman yang jajanan sekerjaan yang bawana aku nyaut topine wong langsung tangguh topinan set ono ojek lagi cetek tak pelumpati nyengklak neng montor aku jeruk langsung pak kaya ngetut ke wong melayu kaya waduh banter Pak Jebol aku mencolok neng Yamaha 75. Wow. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ping 20. Hmm. Diselip bola dewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Oh, wah blas lan kuwi beda. Seminggir iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat terus. Mulih yo le. Hah? Mulih. Mulih piye? Ndara Baladewa wis gawa nenggala iki nek adira mulih malah cilaka. Wes. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang ning mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Dra. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, apa aku dadi kowe tetep maju aku. Ambo kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae Gong nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? Rolas cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Heeh. Ah, rampungane Baladewa. Nenek aku mati ora salah aku sing ngomong momong aku sing ngomong karo Mbakyu. Oh iya. Melingkir bojoku ya Gong. Nek nganti aku ra bali telung dina kon nyelameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kana. Ya. Golekne gaman le gak nggone nandingi Nenggala. Oke. Bendho apa-apa sak karepmu. Bendho ya, Tru? Ya.
sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut, manut, manut. Lagi nggo nyambut gawe terus linggis ya. Iya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena utawa lalare piye? Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu wirang bebarang. Ayo. Amok Sramerta jumerti maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumung asungaran ayo. Iki Pedro kantong bolong, iki bendoku legane atiku. Hati-hati ya, Dro. Tanrani. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasane dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggowo apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki Nenggala. Wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugluk Segorasat. Iki tau nggo nyolonggori ping telu ra konangan. Wah, weh. Wah. Panangane jagat. Wah, ora minggat gredel Nenggala. Mantap mati jeneng aku. Ayo, amo. Siring soto kurawa angung kambahung kesro katite merut layut sagung pro ratu oh yayaji sewu-sewu kalepatanipun ingkang roko tadah wadono ngantos radi randhat anggen kula amenggak kamurkanipun Kakang Prabu Mandura. Bekasan Petro kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal kula nyuwun pangapunten. Nggih, Yai kula nyuwun pangapunten. Sajaipun Petro pancen niat tetangi dhateng kamurkanipun ing Raka Mandura. Bekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling kanepson. Kula ngasta Kyai Nenggala Petro ketaman Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal.
sepinten kalepatanipun ing raka kula nyuwun tadhah wadana yai. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa boten sak mangke wonten tetembungan kriwikan dadi kerujukan geguyon dadi tangisan. Menawi ngantos Kyai Semar boten narimakaken Petruk sak menika mapan wonten ing pundi sampun dumugi ning pejah menapa tasih gesak yayi. Samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa. Krana Koko Prabu mandur ing kendhang kenalan Petruk kan rong bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi denungipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Lima Sada kaparingna dhateng kula. Mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Menawi pageblug itu mau wonten negari Ndarawati menika sampun padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng paduka Yayi Aji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi denungipun Petruk. Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin menawi ngantos dora mugi tetela kanalindranipun ingkang ngraying ing neraka Ndarawati. Menawi tulo mekaten kula namung kantun nderek menawi sampun lair batos sanggen paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe owel pustaka Jamus Lima Sada badhe kula caosaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging menawi mangke sampun padhang lelampah negari Ndarawati tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi ngupaya wonten pundi drungipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh. Nanging ngaten tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng garing Ndarawati. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu kula nyuwun pamit gosek. Lah kok dadi aku kok pinggal ning ngamarta iki piye? Koko Prabu ngendhangaken Petruk, monggo Petruk sak mangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani anu petengi negari Ndarawati supados padhang sarana pustaka Jamus Lima Sada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketinggal padhang negari Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng negari Ngamarta ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih. Ya. Aku mingkari manut. Yayi tumuli kamparingna kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada Koko Prabu Ndarawati. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta pamong kang kumitraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan iki kok ora kaya adat sabene. Bab ingkang pundi Koko Prabu? Pendak-pendak pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali ing wong tuwa.
nanging langeng bareng pun Kakang Prapto ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang. Iki aneng apa? Yayaji wonten menapa? Werkudara eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa mrene gage matur. Kok Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja kae bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yayi mintar saka negara Ngamarta. Malah si Adi nalika semono ngampiri kalawan pun Kakang Prapto Negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tomo bakal atur ing si Adi kene konjuk marang Yai Prabu Darmakusumo jare Ndarawati ke Taman Pekebuluk. Bisane waluyane remono temah jati jati temah mulya yen to negara Ndarawati tinumbaran pustaka Jamus Kimasada. Nyareng isoane Petruk Petruk dadi geger karo pun Kakang. Pun Kakang ngendangake Petruk terus si Adi mboyong pustaka Jamus Kimasada diboyong nang negara Ndarawati jare nek negara Ndarawati wis padhang. Si Adi bakal nggolehi Petruk garang ngerupun Kakang. Lah kok malah iki tekane ning nggon Ndarawati Ngamarta iki? Setyaki, wonten dawu. Wis kecandhak lelakone. Nggih, perkawis menapa? Iki eneng Surya kembar. Tegesipun yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrumokno pangandikanipun Kakang. Mriki, ngestaken dawu. Nuwun sewu Yai Haji. Ari paksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adikku Jodipati. Ning sing tak dawuhi adikku lanang Madukara Arjuna. Dimas wonten dawuh. Aja tumungkul mara gage sawangan pun Kakang. Sawangan. Nanging aja nggunakake netra lair, gunakno permana jati tegese netra batin. Apa to sababipun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga si adilanipun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese yen pun Kakang kembang si adi sarine, yen pun Kakang kuwi geni si adi urupe, loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna. Sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Kimasada, kresna aku apa dudu? Koko Prabu kediwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatangan telik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka Jamus Kimasada ingkang modha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara krungu to dudu caping Kresna nanging ngature adimu panengah. Koko Prabu mireng menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho kose iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake ento ingkang nggawa pustaka Jamus Kimasada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho udu iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes Koko Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika. Katingalipun enteng nanging sejatosipun awret. Werkudara. Werkudara. Iye. Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang. Pustaka Jamus Kimasada diparingke dening wujuding nata Ndarawati nanging dudu pun Kakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngeridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kakangku Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, mongko penyawangku cetha sing gawa pustaka Jamus Kimasada wujude Kresna arep kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadak kokean gunem sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Kimasada kowe ora iso gawe baline pustaka Jamus Kimasada aja ngaku kadang tuane Werkudara. Nadan sing tumindak dudu kowe nanging wong semene akeh ing padha
kemapanan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang Ki mbilani wujuding Nata Durawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ora bakal ilang selawase urip. Kandi pokal gawe mumbo piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur, mbok. Aku ora weruh kanan iki. Nek wis ngene iki wis arep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok plereting kanan kentang ki muling lakon lah kok dadi kena awu anget. Koko Prabu. Nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika Paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ing ngarani Samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi ento durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong tanggap ing Sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Klimasada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau, nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis beno banyune kasinggihan makaten Arjuna kula wonten maring adhep. Ayo ndak kanthi nyangkarang kadempel para Paduka nyuwun pituduh kalian Kakang Semar Badranaya. Menawi ngantos nampi duka jernyatanipun Petruk kendang kamracundang perkara mati urip dipasrah karo Semar Badranaya. Semar ki wong wicaksana ora sampe diridukani. Ayo yen perlu kowe karo aku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang sasmita ning Kiai Semar. Menawi telu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh kowe ora sampe lho ya waduh lepat kula menapa Koko Prabu antos kula mboten dipun paringaken dherek kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ing Ngamarta oh iya ngestaken dawuh mengko yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang projo ing Ngamarta Setyaki nggih ngestaken dawuh Arjuna wonten dawuh ayo budhal ning karo kadempel suwawi Koko Prabu kula dherekaken. Karo Bapak Semar. Ayo ayo matur wae. Ayo. Jeneng yaning talaga kadhi langit ing kok. Bambang pantep pasulang upamane kalintang Mulya Kusuma Yana Sumawur
Koten prayitna semuriris semuriris eko bali Samudayani pun kula tampa. Petruk kendang kamracundang kontal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Petruk. Pustaka Jamus kelima sada diasta sinuwun Dwarawati, Kakang Semar. Mestine Kakang Nayantaka luwih awas sing paningal, lamun panjenengan ingsun ora ngasta wujuding pustaka Jamus kelima sada. Ah. Kanthi pawadan napa kemawon? Sampeyan arpa kumbi arpa selak ning sing gawa pustaka Jamus kelima sada wujute nata Dwarawati mula kanthi pawadan pripun kemawon pustaka Jamus kelima sada ilange saka sampeyan mula sampeyan dugi riki niki kula wis ngerti nek ajeng pasrah saking kaluputan. Neng boten cukup ming pasrah saking kaluputan. Lah nek sampeyan pasrah sak kathahe kaluputan terus Petruk ora ketemu, ah anak kula gudang, kula kelangan anak. Mula Gus, dinten sak mangke monggo. Sak niki kudu sembada ing samu lir samu barang. Tegese nek sampeyan wani gelar kudu wani gulung. Tegese sampeyan sing bibiti perkara sampeyan kudu iso ngrampungi perkara niki. Ora duwe niat nata Dwarawati bibiti marang Kyai Semar Badranaya. Nggih, kula wis ngerti. Ning Ndara Janaka nggih semerep. Sing ngasta pustaka Jamus kelima sada sinuwun Dwarawati. Pun ngeten mawon mboten sakakean gunem. Baline pustaka Jamus kelima sada nggih saking sampeyan, upama ora bali ya saka sampeyan. Petruk teng pundi? Mang golek isisan. Nek Petruk wis mati, aku andane mang beto teng mriki kula ruktine sak tataning panembahing Petruk. Ning nek isih urip, syukur mangayu bagya sekethi jumurung Ndara. Semare koten prayatna. Samurires eko bali. Titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti yata Kyai Semar yen to pancen kaya mangkono aku saguh ngupaya menyang endi dununging pustaka Jamus lima sada uga aku saguh ngupaya menyang endi dununging Petruk. Ah nek ngoten tegese sampeyan iku ratu sing tanggung jawab. Pun mang goleki. Kula kanteni anak kula loro nala garing kali Bagong. Supaya napa sing dadi kesaguhan sampeyan mboten nengung kandeng wonten ing pangucap. Arjuna kula wonten maring adawu. Ngupaya menyang endi dununge Petruk apa dene pustaka Jamus menyang Jimat lima sada monggo Kakang Prabu kula dhirekaken. Ayo Dimas aja nganti kesuwen. Iya Kakang Prabu kula dhirekaken monggo Kakang Prabu.
lang lang ing griya mangku mangku mangkung. Kekuk sak dulito mel mel. Rasane kok kaya ora kepenak pikirku. Pancen sinuwun Darawati ingkang rawuh iki pancen ora ngerti apa-apa. Ning kok tak pasrahi gawean sing abot. Geden. Kula mboten ajeng mangku asta wisuh lumung ngentasi perkara. Kula derekaken den kula awat-awati kula jangkung tindhaipun ndara kula kekalih. Anggen maduka rawuh wonten negari ngawu langit cumang kula nanggen kula ngentosi mbanipun nganti dene ngentosi sileming palawa gabusku mambanging sila kresna nalika semanten bapa penemban nampi aturipun ingkang putra pun dewaning rat bapa bekawan dewa kahono anggenipun ingkang putra kepengin sanget kula menika lenggah dampar kepenabuhaning negari Ngamarta tumuntun bapa penemban paring dawuh bilih nedya mbudi daya supados kula ngasembadan lenggah dampar negari Ngamarta. Buktinipun menapa? Ngger anakku cah Bagus Dewaningrat wonten timbalan. Ngerti ya. Apa ingkang dak asta iki wujuding dluwang putih memplak ingkang tanpa tulis. Iki ngaran pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Apa to kekuataning pustaka Jamus kelima sada iki panguripaning wong Pandhawa. Yen wong Pandhawa kelangan iki ateges bakal apes jurite. Yen bakal mateni para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring. Mula nganti aku tak rewangi Membonata Darawati ingkang wigati bisa ya kuwi gawe srana supaya pustaka Jamus Myang Jimat lima sada kuwi ning tanganing penemban Dewa Kahono ya wong tuamu supaya ngrancakake gegayuhanmu nggon mlenggah dampar keprabone Ngamarta ngger dewaning rat. Bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing mekaten menemban ya pancen mengur walatal menawi tena mekaten kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ora usah dadak ngaturake panuwun iki bot-bote abot wong tuwa ingkang tresna kelawan anak
saiki sirmu piye? Tak turuti nggih anakku cah bagus. Mate wonten dawuh. Kaselakno to ling rasaku pengin lenggah dampar ke Prabu Negara Ngamarta. Budhana sangganing para wadyabala. Aja ning cicir nderek tindak ing sak bedhae Negara Ngamarta. Nggih, sewawi kula derekaken sinuwun. Dinetraning anggo rapok sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kung lirwuwu sing pini panca wehatan ana satriya bagus tanpa cacat gawaya tejo pengawak tirta pamunu jenar kaya kencana sinangi raden kowe sapa tekon marang aku luwih dhisik ngaku kowe sapa nalindra muda ditepungake aku nalindra ing awu langit Prabu Dewaningrat. Prabu Dewaningrat iya. Takon marang aku Raden Janaka. Raden Janaka iya dasar kepara nyata. Mlonjong botol tindak ing sinuwun Prabu Dewaningrat ngirit wadyabala segelar sepapan. Niatmu kepiye sinuwun? Bakal tumuju ning Negara Ngamarta malah kepasang Yogya katuju ing ngene. Dene prataku ning papan kene ketemu karo Raden Janaka. Raden aku tuduhno menyang endi dununging papan negara ing Ngamarta. Pandhawa bakal tak telokake aku bakal dadi ratu ning Negara Ngamarta sabab keringkianing Pandhawa wis sedyasta dening bapa Begawan Dewa Kahana ingkang sembada nyidra pusaka pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Laruto saking godha sang Kurukula yanamoto so sang Sri panusmaning jajalanan jebul wong tuamu kang aran Dewa Kahana ingkang nyidra pustaka jamus klima sada membono Tandrawati Dewaningrat lekno mripatmu gatena gobokmu iki panengah Pandhawa satru ing Madukara Raden Janaka aku peranganing Pandhawa wah dalah sing idanemone macan keparet ngembane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprilipange kowe dhisik tak rangket mung kari dulur-dulurmu ingkang basal sumusul marang kowe moro jajalan regane atiku. Thank you.
mopo penban menapa yang sampun maduka dawaken menika sedaya goroh lho goroh piye panjenengan paring dawuh menawi sampun saged nglembut pustaka Jamus Klimba Sada Pandhawa mboten gadhah kekiyatan nyatanipun kula pinanggih kalian panangkang Pandhawa Raden Janaka biyuh ya kekiyatanipun ngedapi-dapi dudu tandingmu semingkira tak tandang sapa Raden Janaka kowe sapa dewa kaono kowe sing nyidra pustaka Jamus Klimba Sada dasar kepara nyata tak jaluk ora tak wenehake tanggu gateng sirahmu damu dadi kwanda kowe Bledok mangampak-ampak lebur kasaputing angin lak kira kerai banteng karo macan. Lah kok tenemune Siadi Bandayuda kasinggihan Koko Prabu. Lho, mungsamu sapa? Pandhita ing Awawulangit nami Begawan Dewa Kahono. Kacarios menika ingkang nyidra pustaka Jamus Klimba Sada. Kok Siadi ora mbudi daya ngrebut? Koko Prabu kasektenipun ngedapi-dapi. Kasektening Dewa Kahono kasinggihan mekaten ora pati nduga mana kaya ngono tak tontone Janaka. Oh la layak layak. Sira Siadi ora bakal menang karo pendhita mau. Keparembat duka kados pundi? Nadyan pun Kakang wae tak kira ora bakal iso ngungkuli kadegdaning pendhita mau. Lajeng keparembat duka ayo tak kandi tindak undi golek jago ngalahke Dewa Kahono lan anake kae Janaka. Ana teng pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana Kartono remu-remu kalingan ngangreng Sang Dyamanah engkung sumungkem kuling kocap kacarita mangsuli kandha ing ajeng Kilura Petro kantong boleh kengking Kyai Nenggala Kendang kapracun dan kontal kaprapal dawah wonten sak tengah ikwono. Dadi aku isih urip ya. Mongko Kyai Nenggala iki jare pusaka ampuh. Mongko aku metu nang Prabu Baladewa mau wis tak ikhlaske pati uripku. Sinuwun Mandura, iblis lan Petro kantong bola mati dening aku ya aku wis merem. Diel. Kontal kaprapal kendang kapracundang. Kok tiba ning alas. Waduh. Cilaka iki. Ki adoh desa. Lah kok malah ketoyong-toyong uripku kaya ngene iki piye iki? Rekake mbelani bapak kena Nenggala tak kira nek aku wis ikhlas karo patiku mati ya wis men kok malah tiba ning alas. Urip ning rekoso. Oh ala Mir, men kok dadi kaya ngene kanane anakmu mung mergo mbelani karo kowe to Mir. Mar. Ayo biasanya aku nenek dindi yang ngono kuwi dadi yo nyuwun pangapura ndak. Dikira meluk lurae kene. Oh alah mar kok
gawe kahanane kaya ngene iki piye to, Pak? Aku neng tengah ngalah sijen, Pak. Ki papane kewan, papane jim. Iya ora pangling ki bangsane gendruwo. Petro. Wah, gedhe tenan. Bedrim. Sampean sinten? Sampean sing tunggu alas kene nggo mang pateni kula, Mang. Mane kula ora iso muleh, ora entuk pangan mang pateni pun monggo. Lho lah kok malah kowe pasrah pati urip. Lah witekno wong sampean tekan iki ajeng napa nek ora ngelih ora bakal tekan kene to sampean wujude buta. Kowe lali karo aku. Sapa ta? Petro, kowe tau tate urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Nalika donya iki durung eneng menungso, anane bangsa ning jim kowe tau urip karo aku. Wow, kelingan aku. Sopo? Jin dan Jun. Ora ngawur. Lah sopo ngaku ra tepung kok. Aku Begawan Solontoro. Aku Gandarwo Moyo, Gandarwo Raja Bali. Astagfirullah. Bapak lo? Iya. Iya. Aduh, sampean kok sandangane apik banget. Kula kok dadi kere, Pak. Panjen wis pinesti kudu ngono. Pun pinten abad sampean pisah kali kula? Suwe banget. Wah, wis ora iso ditung. Ayo memper nek kula lali kula pangling. Iya. Sampean kok nyandange apik niku sae lenggah teng pundi? Neng kayangan. Weh. Dadi dewa? Iya, Petruk. Ah, ala syukur, syukur. Dewa tugasnya nopo? Aku tukang resik karang kawidodaren. Oh alah, Pak Bon to? Iya, Petro. Mas ngono kok dewa? Neng dewa, iya geleleng. Iya. Lah kowe kena ngopo? Lah jare dewa. Orang ngerti atine Petro. Nek dewa ki awas apa-apa iso maca atine Petro. Kowe mewangi bapakmu Semar. Perang karo Baladewa, kowe kena ki Ayi Nenggala Kuntal tekan kene. Pustaka Jamus Klima Sada ilang. Kowe ra iso bali. Nggih. Petro, Nun. Tengah ngalas kaya ning sendang, jenenge Sendang Malihwarna. Aja wujud Petro, wujuta. Sawijining apa wae ning aja wujud Petro, mengko kowe ingkang bakal bisa mbabar cerita iki. Ngaten? Iya, nggih. Dadi wong tuwek ora dadi wong bagus. Mengkene uga sing kepencut malah ribet. Diperling ngatasi ngono wis ora iso. Engko kanca-kanca kula niku rada iri, do iri. Engko terus omah oh ngono, ngono. Ah, sudah sah ngenten tua ngenten iki malah penak. Yo kuwi nganggo jeneng sapa sakarepmu nggih? Tawenehi daya kekuatanku kowe dadi wong pinter, dadi wong digdaya, dadi wong awas. Amin. Wis enten ana nang kene, dolengkas ana Nalindra teko. Sinten? Kowe tepung ning aja ngaku yen kowe tepung. Oke. Ah. Dawuh. Neng tengah ngalas kok ana piyai sepuh.
sandangane mung nganggo kuliting wit sing gedhe ning katon Pak Sawang mencorong cahyane. Iki ora wong baen-baen. Koko Prabu, piye mbok padus tiyang sanesipun kemawon. Namung tiyang wana kados mekaten. Aja ngece karo wong ngalasan. Tak takonane dhisik ya Janaka, kula semanggaken Kisana. Kowe kuwi sapa? Kula menika ingkang mapan wonten ing wana mriki wondene pangkat kula menika Demang. Kowe iki Demang? Nggih. Demang sapa? Kula pun Demang Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Percaya ora Janaka wis ngerti karo aku malah nyebut takon jeneng kok wis sebutke jenenge. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Nala Garekton ngerti karo aku. Ora aneh wong sampean kerep mlebu koran kok. Sampean kerep dadi sampul majalah. Bubu cengelmu. Nek kali kula mesti mboten ngerti. Sing matane kira kowe sapa Gareng? Wit. Ngerti e? Ah kowe kulino kecekel polisi ya, Neng. Dengkulmu melocot ora. Nek karo aku mesti ora ngerti. Sing matane kaya ndok ceplokan sapa kowe Bagong? Kowe lha ampun tenane. Pun iki mawon sinuwun di suwun pambiyantune. Iya Bagong, iya Kresna. Us. Kok njur liwangsulan sak penake dene ngapunten. Iya. Kisana wonten dawuh Demang Cakrawangsa inggih wonten wigatos menapa? Aku kuwi lagi kerepotan. Sebabipun aku duwe mungsuh sing nyolong pusakaku. Mungsuhku jenenge Dewa Kahana. Yen kowe iso mateni mungsuhku Dewa Kahana, iso ngrebut pustaka Jamus Lima Sada, kowe njaluk apa tak turuti. Kula mboten nyuwun napa-napa. Ning bakal tak paringi. Kula mboten nyuwun wong kula niate tapa ngrame. Nadan ora tok tampa ning kowe bakal tak paringi aku ki duwe abdi jenenge Petruk wis mati. Bojone ayu. Peken bojone tara mae ya rada gedhe, peken kabeh omahe. Petruk dulu iki. Iya. Panjenengan lenggah mriki kula sing ngrebut pustaka Jamus Kelima. Begawan Dewa Kahana kowe ngrebut pusaka sarana alus. Alusa dikaya ngapa nadyan kaya banyu sinaring ora ngungkuli alusing Demang Cakrawangsa legane. Prabu Dewaningrat kok eneng kene, Premban. Kula menika pendak perang kalah wangsul mlajar, kula nyuwun biyantu. Perang malih kula kawon, wangsul malih kula nyuwun biyantu. Samenika ngaten mawon, menawi dipun parangaken mbok supados kula menika digdaya pustaka Jamus Lima Sada menika kula ingkang berto. Dados pundi? Parang mboten. Oh nyatane kula ingkang sakmangke badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Nyonya, gawanen nggih cah bagus anakku. Teranjara langit kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa. Ayo iki jagone Pandhawa sing iso nglembut pustaka Jamus Kelima Sada kan. Dewa Bathara kok cepet timen.
piyambakipun dusta sarana alus kula inggih ginakaken sarana alus. Iya ya, matur nuwun ya Cakrawangsa, inggih sinuwun. Ning wong tetulung ki aja ketanggungan. Tetulung ya babar pisan, tegesipun dewa ngaono saandane pateni kabeh. Oh inggih, ngestaken dawuh. Iki menungso sing nyolong pusaka kowe sing maling. Kowe sing nyolong kanthi mimbana Tandrawati. Aku ming sadherma ngrebut saka tanganmu. Oh, legandang dening aku nyo tamak. Tiba neng garasi bajai. Iki sapa wong kok kaya Vespa. Dhuwure. Iki sapa jenenge? Aku Demang Cakrawangsa. Ah, syukur, syukur le. Kowe ijek urip. Tak kira nek kowe mati ketaman Nenggala Petro. Pintere aku sing nganggo sandangan kaya ngono kaya tak kira kowe mati Petro awakku kaya kesetrum terus dadi Petro meneh mbok tak dadi kaya ngono mau Pak dengkulmu mlocot kowe iki wis ngucapke syukur ora mati saka Yai Nenggala nggih mungsuhe sapa kok kowe tiba saka ngantariksa Begawan Dewa Kaono sing nyidra pusaka jamus lima sada karo anake jenenge Dewaningrat minggir kok kaya wong mendem Semar Badranaya nek cara mbiyen Semar Ngejawantah Semar Badranaya ya kowe dewa kaono iya dasar para nyata mula kabeh-kabeh do kalah sapa-sapa do kalah lah wong kowe kedadean saka kowe mula kabeh-kabeh do mundur apa to sebabe mundur mergo sing dadi bendito kowe apa dikira aku pangling karo kowe aku ora bakal pangling karo kowe nadan kowe nganggo busana rangkep sewu aku ngerti nek kuwi kabeh saka pokal gawene kowe risi aku kowe arep nendi Kiai Semar arep ngapa ora gelem bali asalmu lho bukamu titenono. Katopo Kiai Semar. Ayo. Larak tenan. Aku wis medhek pendhita kok ambune minyak wangi. Kabeh mau cedhak kowe. Aku pancen wis ngerti nek kabeh mau ki kedadian saka kowe. Hei. Kang Semar menika nekel. Ora tak tekate ora kelakon. Kowe pancen iblis kowe. Hah? Dadi pendhita barang ngrebut pustaka jamus kelima. Hei. Ayo bali. Inggih iki ayo bali. Aja ngganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning Hargomulya kene Kecamatan Gedangsari.
kowe sak kancamu nek nganti ganggu gawe ketentremaning dulur-dulurku kene mungsuhmu aku mbolo geni nyuwun pamit Kyai Semar nyuwun pamit. Wah. Lho iki sapa iki? Ana wong keclometan kaya ngene rupane. Mripate rembes, ngamuk punggung. Surotam tohonir, bayonir wikoro. Wong tu aku bopo dewa kauna wai, sirno margo layu soko tangan wai. Setan rara. Aduh. Wai. Dewa Srani. Ngetut ke mbokmu wai. Inge. Inge, inge. Siwa Semar kulon dari akan kanjeng ibu ngobok. Pados tedaning baju barat. Mulih. Mulih. Inggih, inggih sih, wah inggih. Ora bali ya. Kula dalah nguncalke sikil banter ora jamak-jamak. Ora bali sak wadya balamu mungsuhe Semar obong kabeh. Inggih, kula nyuwun pamit jiwa, kula nyuwun pamit. Sing tuwa kaya ngene iki sing mandam ora rampung-rampung perkarane. Anggepe tuwa ngene iki terus ora iso temandang. Ning rantak-rantak akeh ing wadyabala saka Tunggul Malaya. Wadyabalane Dewa Srani sajae ora nrimakake. Nek aku ijen kentek anak pas nek ora matur ndara-ndaraku Pandhawa. Kediwasan. Dan dipol tuwean melaku ragu meripat onopo. Sampean kok malah pun tekan riki. Aku ngerti yen to pustaka Jamus Klimo Soto bakali bali. Nggih. Dereke mbarep kakangku Prapto Karangka Dempel rancakake nggon mbangun kayangan Sorohoso Sokorsoho. Wah, onopo. Wadyabala dampiak dampiak minggiro. Tuh gustiku kewirangan cokot tukel sikilmu. Jagato mungo-mungo sak bucaing bukir marbak bangso mirat keneng soroteng suryo mekolan gunung gunung. Thank you.
Purwo Madya Wusana pun paripurna, Gus. Yo. Napa sing kula jangka mugi-mugi rancak. Yo, Semar. Semantara iki napa sing digayuh? Napa sing di jangka dening para pepundhen kula sami lenggah wonten mriki saged to kasembadan sak paripurnaning sucalan menika. Yo. Yen Purwo Madya Wusana sampun mungkasi kula nek enten kalepatan nyuwun pangapunten minangka wakiling kanca-kanca. Diagung pangaksaming sakalangkung kathah jernaminipun menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Sura sudra jan ingkang ratso bracut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggi ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.